Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing murid-murid, pripun kabare? Mugi-mugi kabeh diparingi kesehatan. Dina iki bocah-bocah wancine sinau basa Jawa bareng Mem Eva, yaiku bab geguritan. Kira-kira apa ya sing diarani geguritan iku? Geguritan yaiku puisi Jawa gagrag anyar utawa puisi sing pirantine, tembunge, kata-katane nganggo basa Jawa. Ana ing basa Indonesiane geguritan yaiku puisi. Ciri-cirine geguritan yaiku nomor 1, ora keiket dening patokan kang gumathuk. Maksudnya yaitu tidak terikat aturan tertentu. Nomor 2, migunakake tembung-tembung pilihan utawa diksi. Artinya menggunakan bahasa pilihan. Nomor 3, cacahe larik, gatra, saben, sapada utawa bait ora katemtokake. Artinya jumlah baris pada tiap bait itu tidak ditentukan. Nomor 4, cacahe padha utawa bait bebas. Artinya jumlah bait itu bebas, tidak ditentukan harus berapa jumlah baitnya. Nomor 5, pungkasane larik, unine bebas. Artinya akhir baris bunyinya bebas. Nomor 6, isine mentes lan ngamot piwulang becik. Artinya isinya bermakna. Nomor 7, terkadang gunakake purwakanthi basa, swara lan sastra. Nah, geguritan iku atau puisi terkadang menggunakan persajakan. Cukup tekan kene pembelajaran dina iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.